Kapokmu kapokmu kapan, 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 kapokmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarna an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna muhammadar rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, bapak ibu, warga desa Tunggul Rejo, Kecamatan Prambon, Kabupaten Nganjuk, segenap konco-konco panitia, grup sholawat, konco-konco banser, bapak kepala desa atau yang mewakili, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'al salam mugi tansah kunjuk wonten ing ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini memperingati dinten kelahiran Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, Kanjeng Nabi niku lahir tanggal 12 Mulud. Panjenengan lek nyelameti tanggal 53 Mulud. Bu, niki sasine Mulud napa bakda Mulud? Madilawal. Berarti jenengan lek mulutan tanggal 20 punjul wisan nggih. Para hadirin, tidak ada nikmat yang agung ngalahne nikmat lahire Kanjeng Nabi. Mergo eneke Kanjeng Nabi niku ndadekne eneke jagat raya iki. Syekh Jalaluddin Asyuyuti dawuh inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam a'zamun ni'am. Sak temene nikmat lahiri Kanjeng Nabi niku nikmat sing paling agung. Mergo eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke jagat raya iki. Dadi eneke langit, eneke bulan, eneke bintang, eneke matahari, eneke planet, eneke galaksi, eneke bumi, eneke hutan, eneke gunung, eneke lautan. Niku mergo eneke Kanjeng Nabi. Bu, aja nyawang cah cilik kuwi to nyawang aku ngono to. Menek cah cilik munggah rene kok sawang. Ngono kuwi jenenge selingkuh. Nah, tambah neh sing munggah loro.
Wis kono le munggah kuwi tambah neh ndang. Lho iki sing ngaji aku apa awakmu le? Awas alon-alon. Wis mudhun kabeh, aku mau kok ya ora nggo dhuwit to lele. Nggawa ya ora tak sangoni. Jadi umpama ora enek Kanjeng Nabi ki donya ki ra enek yu. Jadi umpama ora enek Kanjeng Nabi Tunggul Rejo ki gak enek. Lek Tunggul Rejo ndak enek berarti sampean ya ndak. Ngono lho. Jadi eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke sampean ki lho yu. Yu. Ora enek Kanjeng Nabi sampean ya enek. Mula nikmat sing paling agung ki nikmat lahire Kanjeng. Nah, setiap nikmat itu kita diperintahkan untuk bersyukur. Jadi awake dhewe iki lek tampa nikmat kongkon syukur. Lah syukur niku wasyukru niku yahsulu bi anwa'il ibadah. Aja kleru. Syukur kuwi kudu wujud bentuk ibadah. Ngono lho. Sampai duwe anak daftar polisi katut marem kok syukuri karo ibadah poso sunah oleh nyapa ta yuk srewegep men poso sunah pendak Senin kok mesti nyenen pendak Kemis kok mesti anu yu anakku ki lho daftar polisi katut tak syukuri karo poso sunah. Sampeyan duwe anak daftar tentara katut, sampeyan syukuri karo ndheres Quran ya oleh. Nyapa to yo sregep ndheres Quran anu, anakku lho sing daftar kentara katut. Eleh Tunggul Rejo proyek kentara. Nggih, sampeyan duwe anak daftar PNS katut, kok syukuri karo sujud syukur ya oleh. Nyapa to yo kok mara-mara sujud syukur. Ya Allah yu tas ditelepon anakku lho ning Kalimantan daftar pegawai negeri katut, mula tak syukuri karo sujud Lah cuman rata-rata wong desa niku ki sing tak omongni wong desa lho. Tunggul Rejo desa apa kutha? Kutha. Cuman wong desa ki senengane lek syukur diwujudne karo sedekah. Selama duwe bojo meteng 3 sasi marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge telonan. Wetenge tambah gedhi 7 sasi marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge anake lahir sehat marem disyukuri karo malam 12 mulut penting dina lahirin Kanjeng Nabi disyukuri karo nggawa berkat jenenge mulu. Malam 17 Rejab malam temurune perintah salat marem iki nikmat disyukuri karo nggawa berkat nang masjid nang musala jenenge Rejab. Sasi Ramadan teko marem kuwi kok enek wong lanang ning tengah wong wedok-wedok kuwi. Heeh. Biyo oh momongan anget nah awakmu lek ngono carane. Bulan Ramadan ki mulya agung sapa sing marem tekane Ramadan haram mlebu neraka. Mula nalikane Ramadan teka wong Tunggul Rejo marem disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge megengan. Malam Lailatul Qadar ki malam 1000 bulan. Sapa sing ibadah nang kono padha karo ibadah 1000 wulan. Mula nalikane malam ganjil nang bulan Ramadan wong Tunggul Rejo syukur ngetokne sedekah jenenge malam. Jadi wong desa ki senengane lek mujudne syukur kuwi karo sedekah. Nggawa kotak, nggawa pelah. Lah dalu niki jenengan nasyakuri nikmat lahire Kanjeng Nabi, jenengan wujudnya minimal 2, siji sholawat. Sholawatan itu ibadah napa mboten?
Ibadah. Nomor loro kok syukuri karo tidak ada di atas bumi itu ibadah sing mulyane ngalahne ngaji. Mula pas banget sampe nek nasyakuri nikmat iki mbok syukuri karo ngaji. Mergo Imam Ghazali ki dawuh, ning donya ki sing paling larang wektu. Ning donya ki sing paling larang wektu, mergo wektu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Saiki tanggal pinten yu? Saiki tanggal piro yu? Tanggal 20 Oktober iya mek hari ini tok. Tanggal 20 Oktober tahun 2020 iya mek dina iki tok. Awet jenengan lahir bayek tuwek sampai petuk tanggal 20 Oktober iki ya mek dina iki tok. Sapa sing tau petuk tanggal 20 Oktober tahun 2020 sak liyane dina iki ngacungo. Tak tukokne vario. Imam Ghazali niku dawuh donya ki sing larang wektu. Lah wektu ki sing paling istimewa siji diisi karo ngaji. Ora eneng ibadah sing diteleh nang wektu sing paling mulya ngalahne ngaji. Lah nyapa kok ngoten mergo ngaji niku pondasi amal. Wong iki iso nglakoni ngamal mergo duwe ilmu ngaji. Mulai Imam Ghazali dawuh, ngilmu kuwi pohon, ngamal itu buah. Ora eneng buah lek ora eneng pohon. Lek enek pohon, lek enek buah mesti enek pohone, lek enek ngamal mesti enek ngilmune. Lho kok enek buah, enek pohone, kuwi duduk buah tenan, tapi buah palsu. Enek to apel sing watos kae, dipangan ra kenekke teko kayu kae. Kereneng wite kae. Kae apel palsu kae. Dadi kabeh pohon iki duwe kabeh buah ki duwe apa? Kabeh amal ki duwe ngil. Lek enek wong salat kok gak ngerti ngilmune salat, kuwi ya salat-salatan, kuwi lek dipangan atos. Lho mula ngilmu niku penting, ilmu itu pondasi amal. Amal kula karo panjenengan berkualitas apa ndak niku didhisiki ilmu. Iku nek dawuh wa kuluman bi ghairi ilmin ya'malu ngapunten a'maluhu marjudatun latuk balu. Dindi nek wong nglakoni ngamal kebaikan utawa ngibadah kok ora didhisiki ilmu ngapunten ngamale niku ditolak. Lho lek ngono donya ki sing paling larang ilmu. Lho nggih mergo ilmu ki dadekne awake dhewe pener ngibadahe. Urusan donya butuh ilmu, urusan akhirat butuh. Ning sawah ki enek ngilmune yu. Ning sawah iki kudu dimes, dirabuk, diwatun. Kuwi jenenge ngilmune ning sawah. Ning sawah ki enek ngilmune apa panen kuwi ora mergo rabuk, panen iki mergo sing paring Gusti. Lho kuwi jenenge ngilmune wong nandur. Sampeyan aja ndek keyakinan, lek ora tak rabuk ora panen. Lho. Lho kok sing manekne jenenge ra. Lho iki bahaya. Sing marak sing paring panen niku Allah napa rabuk? Mergo akeh sawah akeh pari ra dirabuk ya ora enek sing ora dirabuk malah enek. Kabeh ki Allah. Bu. Sampeyan BAB iki sing marakne metu ngeden apa Allah? Wong BAB iki lho sing ngetokne ngeden apa Allah? Nyatane enek ngeden ra metu, enek sing ora ngeden metu kok. Enek to ora metu-metu. Malah sing diempet iki malah brojol. Nggih napa nggih? Lho niku jenenge ngilmu. Wong butuh ngaji mergo nyapa ngaji niku marakne wedi karo Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing duwe wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu.
Nyaput awake dhewe iki ra wedi karo Allah mergo gak duwe wong lek ndek ilmu wedi karo Allah yo. Lah piye arep ngentit ngono iki yo ora wani kok mergo duwe ilmu kok. Wong Kanjeng Nabi ki tau cerita Nabi Isa niku nate liwat kuburan. Mbasa noleh ning kuburan ki roh ning kuburan enek wong disiksa. Akhire karo Nabi Isa ditakoni ya rajul man anta he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa nang alam kubur. Akhire wong ning kuburan muni kula niki disiksa awit mati sampai sakniki dereng beres Nabi Isa. Lah terus apa salahmu? Anu Nabi Isa nalikane kula urip ning donya pendamelan kula biyen buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu nang alas niku kula beto wangsul kula pikulne terus kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngongkon kula mikulne kayu teng desa sebelah. Kula pikul kula terni lah kok desane waduh urung teko lokasi weteng kula luwe akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula ki enek slilite. Kula dingak-dinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula klik sak tusuk gigi kula damel ngilaki slilit bareng ngoten kula guwak kula ngentit kayune tangga kula sak tusuk gigi mboten tembung 11 tahun urusan kula teng alam kubur dereng beres ngene iki lho sak tusuk gigi kuwi lho ngono lho kok enek wong ngarit kok isine suket campur semangka bareng kuwi lho wong e teko kubluke kembangan apa polos? Polos ki tekku ngawur ya kowe iki. Lho ngono ki enek lho wong Tunggul Rejo ki rewang lho kok mulih ngentit iwak to. Lo sak tusuk gigi ning alam kubur 11 tahun durung be. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Lho sampeyan nek ngerti ngaji wedi yu gak wani. Enek to sing rewang diluk mulih karo bekem iwak enek to. Wonge ya teka to. Wonge ning isore bocah sing ngrekam kuwi to. Aku ya roh. Dolek sampean ngaji bener gawe Quran, wong ki lek sregep ngaji duwe wedi karo Allah. Lho ngono enek lho wong kok korupsi triliunan iki lho. La ilaha illallah. Nek rewang aja gampang ngentit. Dituntut karo Allah. Wis ora patek tandang dilak diluk bungkusi jajan. Wong enek wong ning kulonku. Kulon nak kono ta? Berarti wonge wadoh ning kono no. Lho Sabit Albanan, Sabit napa jenenge? Ada seorang anak wong namine Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku wong sing wedi karo Allah. Karena dia sadar nek barang cilik dituntut Allah, barang gede ya dituntut. Mlaku-mlaku ki nemu apel. Basa mari ngoten nemu apel iki dipangan, entuk separo sadar. Lho iki apele sapa? Wong aku nemu ning dalan kok moro-moro tak pangan. Lho iki lho duduk tekku. Berarti sing tak pangan separo ki mau duduk tekku, berarti ki haram aku mangan barang duduk tekku. Akhirnya digoleki yo diturut. Lho kok enek kebun apel. Teng mriku enek wonge muni ngene Sabit bin Ibrahim, "Pak, niki apel jenengan kantun sepalih, si sepalih pun kula maem, jenengan halal nih Pak nggih. Kula wedi karo Allah." Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing ning wetenge enek barang haram, wong niku ora pantes mlebu swarga. Kula wedi lek dibatalne mlebu swarga. Sampeyan halal nih Pak nggih. Lah kok sing ning kebun apel muni ngene, "Pak, niki sanes kebun kula. Kula teng mriki nyambut damel."
Lah sing gadah sinten sing gadah tuwebeh jenengan nek mlaku mriko goleki seminggu lagi teko. Pundi daleme Banyuwangi. Jaluk alamat yo budal ning Banyuwangi Sabit bin Ibrahim. Pengen dihalalne apel sing separuh wis dipangan gak sadar. Teko kono seminggu sesuai petunjuk alamat akhirnya panggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, napa jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Nganjuk? Nggih. Pak, niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Pak, jenengan halalne sing sepalih sing pun kula maem niki sing sepalih kula wangsulne teng panjenengan. Sing duwe kebun apel batin. Kok enek wong Nganjuk kaya ngene iki apike. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah. Iki jelas wong tenang iki. Akhire muni ngene, Mas, aku gelem ngalalne apel sing kok pangan syarate sitok. Napa Pak? Sampeyan kudu gelem ngrabi anakku wedok. Lek ora gelem ora bakal tak halalne sampai kapanpun. Krana pengen dihalalne. Nggih, mboten napa-napa. Kula purun pokok jenengan halalne, Mas. Aja amen puran-purun neh. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki lesane bisu. Anakku ki ndak iso mlaku setruk. Sabit bin Ibrahim batin, ya Allah, ya terus. Nah iki kok ya piye? Krana pengen dihalalne nggih mboten napa-napa. Kula nikahi. Rene Mas. Akhire dijawabne angkah tukah qabiltu nikahah. Akhire sah Mas kae kamare anakku wedok. Mororon. Krana Sabit bin Ibrahim ki wong santri, wis ngerti lek sing wedok bisu. Panggah uluk salam krana wong santri arep ketemu bojone uluk salam akhirnya ning njaba kamar assalamualaikum. Lah kok teko jero kamar iki lho kok enek sing jawab waalaikumsalam. Lho jerene pitu nek icamang akhirnya tangane ditungne ngeten teko njaba. Lho kok ditampani karo sing ning jero. Lho, nyenene terus. Nek itu dalaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim lebet teng kamar niku subhanallah. Lho kok tiba ning jero niku anake tiyang niku juragan apel niku. Lah kok ayune masyaallah. Akhirnya ditakoni cara sakniki, Dik, lho jere bapak sampean mau bisu. Nggih Mas, bapak niku seneng gawe sindiran. Bisu niku maknane lesan kula niku bisu teko kemaksiatan. Urung tahu lambe kula tak gawe ngrasani tangga dulur kok durung tahu. Urung tahu. Lesanku tak ge ngelokne wong rung tahu, tak ge maido wong rung tahu. Lesan kula ki mek zikir, lesan kula ki mek deres Quran, bisu saka kemaksiatan. Meripat kula wuta niki maknane wuta saka kemaksiatan. Meripat kula iki nawung nyawang bapak ibu nyawang Quran, bapak ibu nyawang Quran. Kuping kula niki budhek maknane budhek saka kemaksiatan. Dereng nate ngrungokne wong rasan-rasan. Kuping kula namung kula damel ngrungokne pengajian, damel sholawatan. Sikil kula setruk iki maknane setruk saking kemaksiatan. Sikil kula ki mek pengajian silaturahim jamaah ning masjid. Urung tahu sikil kula tak ge melu karnaval. Urung tahu kok melu karnaval karo joget. Enek apa ya ning kene hu-ahuke. Sampeyan ya miyok. Sampeyan ya miyok. Minyak hu-ahuke ngelu karnaval sok ning akhirat ki enek wong wedok mlebu swarga mergo nyapa enek eri ning dalan disingkrihne mergo eri ki ganggu wong liwat akhire disingkrihne akhire wong liwat penak mlebu swarga
Besok nang Nganjuk enek wong mlebu neraka mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Miyok apa ya? Miyok. Maki mlebu neraka anggah miyok. Miyok hu-ahu-e. Miyok. Aja miyok. Nek mboten miyok tapi ndelok. Sami ugi sami mawon silit babi dientut. Lho Pak Lukman ora tau ndelok mboten mek nginceng. Nek nginceng kan mripate sitok dosane separuh. Aku ora tau ndelok. Akhire dirabi kali Sabit bin Ibrahim, lahirlah seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari manusia hebat, yaitu manusia yang takut dengan mergo ngaji. Dia tenan yuk. Enek wong namanya Pak Mubarok nunggoni kebun anggur melu wong sugih, penggawane nunggoni kebun anggur pirang-pirang tahun. Majikane moro Pak Mubarok dalem bos, aku jukukno anggur sing legi, lha kok dijukukne kecut. Kecut Pak Mubarok jukukno nek sing legi kecut neh. Sampai ping 3 panggah kecut. Akhire majikane nesu, kowe iki piye to Pak Mubarok? Nyambut gawe puluhan tahun nunggoni kebun anggur kok rong roh ndi anggur sing legi ndi sing kecut. Apa awakmu rong tau ngrasakne anggur kuwi? Mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni. Jenengan ngengken nunggoni, kula yo mboten wani mundhut. Iki lho yo wong lek wedi karo dosa. Kon nunggoni jenang kok amen bekem jenang. Wong enek. Akhire Yai Mubarok niku rabi duwe anak jenenge Abdullah bin Mubarak, seorang ulama besar di zamannya. Wi lahir mergo sangka orang yang takut dengan Dadi hikmah ngaji niku, hikmah ngaji malih niku sing penting ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman akeh wong ora sing dadi pejabat, ya pejabat ora kongkon ngurusi ibadah haji malah dikorupsi. Sing dadi rakyat, ya rakyat ora. Pak Lurah ngedum beras miskin, sing sugih melu antri. Iki jenenge rakyat ora. Sing dadi tangga ya wis tangga ora. Iki bojone dhewe apa bojone tanggane ya wis ra genah. Lah kok bojone tanggane diselingkuhi. Enek apa oya? Enek. Wonge ya teko. Wonge lungguh mbuyi. Lungguh ngayap, wonge nyekel mik. Lho nggih saiki akeh wong ora sing dadi mara tuwa ora ning ndi yang ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing kene iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi mara tuwane 10 tahun, rong tau pisan tukokne kacang atom. Mantuku ki cethile. Ndelok cetil ya ora godak masak, jenenge tak kongkon jangan. Bumbu tak cepaki jangan ora ngalor, ora ngidul. Anyep jejeb. Pokok mantuku sing kene iki pintere manak tok. Jenenge anak 7 lho kabeh kesundulan. Apa ora mbahe sing jeleput ngene iki. Enek apa ora maratuwa tukang ngrasani mantu kok komplit tek kene iki. Kuwi jenenge maratuwa ora mantune ya ora genah pisan. Mbak sampean dirasani karo maratuwamu jere kowe mantu cetil. Wah, maratuwa ora nyawang gitoke.
Ada sing cetil maratuwa ki lho. Aku dadi mantune 10 tahun yo rungokno. Urung tau pisan itu kok nek kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari ki tontonan. Lah dekne ngelokne awakmu lha mbuh maratuwa ki sing cetil kowe tak critani yo Mbak, tapi tenan aja kok omongne sapa-sapa iki nyata iki. Maratuwa kula dek kapan ngising metu lomboke lho jukuk neh. Lho dekne lha mbuh ngono kuwi awakmu dilokne dhewe ra gudak masak. Ya Allah, bendina kula sing masak aku. Lah dekne maratuwamu ngono kuwi lha mbuh saya tuwek saya nyocrot. Yo, wonge yo teko. Ketoke kudu ngabang ketoke. Sing kudu ngabang ning emperan kae batin cangkemmu no. Bu, rungokno sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek man. Tak baleni sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek mantu. Mergo mantu sampean ki wong tuane putu sampean. Lek sampean gelek gampang ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne ning tangga kiwa tengen lek putu sampean ki turunane wong elek. Jadi pendak putumu mlaku wong kene iki muni kuwi lho turunane wong elek, kuwi turunane wong elek. Lho kok roh yu lambahe bendina pengumuman. Sing dadi mantu aja gampang ngelek-ngelek mara. Mergo maratuwa sampean ki wong tuane bojo sampean. Sampeyan nek ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean ki turunane wong elek. Lah sing gelem karo wong turunane wong elek iya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha. Mula ngaji ben dadi wong genah. Ngaji. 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 Mula bener ning kene iki multan denane pengajian. Mula nek ulama sing dawuh manusa iki lek pengen dadi wong apik, dieling-eling syaraté 3. Siji kudu sregep ngaji. Lek enek wong ngaku-ngaku apik, ngaku-ngaku beneh tapi gak sregep ngaji, rungokno. Kuwi engko mek apik rumangsane, kuwi engko mek beneh rumangsane. Tak ibaratnya enek wong wedok mlebu guwa. Teko guwa beleng peteng dedet terus enek suara ngeong. Metu teko guwa langsung cerita, "Ya Allah yu, aku mau ning jero guwa kaget petukku cing." Wong sing kedua mlebu beleng. Teko tengah guwa peteng dedet enek suara ngeong. Karena wong sing kedua nggo lampu senter, akhirnya sing muni ngeong disenteri mak. Biar ya Allah yu, kowe mau tak anggit kucing. Dadi bakne sapa yutun ngising ning jero guwa. Metu teko gua langsung cerita, "Ya Allah, aku mau ning jero gua kaget, tak anggit kucing tibane yu." Kejadiane padha, tempate padha, wektune padha, nyapa kesimpulane gak padha. Sing sitok ngengkel ning jero gua kucing, sing sitok ngengkel ning jero gua yu. Sing ngengkel kucing ya ngengkel, lho apa kupingku ora iso bedakne. Lek kayak mau jelas suarane kucing ngengkel. Sing sitok yo ngeyel, kowe kok ngeyel to. Wong iki lho ndodok. Tak senteri, yu sing muni meyong makmu heeh. Wong aku lho tak senteri ketok katoke ping kok. Kenapa mereka berbeda kesimpulan? Mergo sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mbok. Kuwi lho yu. Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji iki lampu senter. Wong urip ning donya dawuh Nabi kaya ning petengan, Pak. Lek gak nggawa lampu senter sampean ku nabrak-nabrak. Lho nggih mula ilmu ki penting. Mula Gus Bahak bolak-balik dawuh urip ning donya ngaji. Ben uteke awake dhewe iki ditata karo ilmu. Wong manusa lho ditakoni soal padha urung kepara kok jawabane padha. Mbak, nyapa? Ngene lho, Mbak, aku ki ndek masalah. Piye masalahmu? Ngene lho, aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan.
Lek cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku lho, zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya, saiki zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi manut wong tuwek, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lha tapi bapak ibu gak oleh iki halah gampang, jangan minggat elak wis. Lah soalnya kan piye? Ya kon ngrabi ibumu wong sing seneng ibumu kok. Enek lho nganjuk ditakoni ngono kuwi. Akhirnya takon jenengan. Krana jenengan sregep ngaji. Mbak nyapo? Aku nyawang wong sregep ngaji kok sampean kok sregep men. Kowe golek wong sregep ngaji sak nganjuk gak enek ngalahke aku. Aku ngaji. Aku tingkat RT melu, RW melu, desa melu, kecamatan melu, muslimat melu, fatayat melu. Ora enek wong sregep ngaji ora pamer. Piye masalahmu ngene lho, Mbak? Aku kan duwe pacar. Pacarku iki jenenge Solikin. Kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye? Lek cara aku lho, lek cara aku manut bapak ibumu. Loh, lho kok ngono, Mbak? Mergo Kanjeng Nabi dawuh, ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridane Allah ki dideleh nang ridane wong tuamu. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin wis seneng gitu. Lek wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng, tapi wong tuamu lilo, Allah melu. Lho. Dadi piye Mbak? Rabi karo Solekan ya, rabi karo Solekan. Lah tapi Solekan iki lho Mbak orang ganteng, gantengan Solikin. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan po. Bu, bojone sampean sing nyolot tuwek kok nyolot elek, lampune dipateni. Ya, kok nyolot temen to ya, lampune gak pateni ya. Siji ngongkon rabi karo Solikin berdasarkan zaman, siji ngongkon rabi karo Solekan berdasarkan pemahaman ilmu koyok ngene iki lho yo. Mula ngaji ki ganjarane gedhe. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luweh apik tinimbang salat sewengi. Wis. Duh tenan sampean ngaji niki sampean niati krana Allah. Aku tak ning teko pengajian lah tak niati golek ilmu krana Allah. Kuwi luwih apik tinimbang jenengan salat mulai maghrib sampai subuh. Sapa sing tau salat sewengi ngacu tak tukone Vario. Sing ngomong rong tau kok. Lho nggih. Kanjeng Nabi sampe dawuh nalikane aku ketekanan dina ning dina ki aku kok gak ngaji blas pala buri kabih. Mongko uripku gak enek barokahe. Kanjeng Nabi ki nilai hidup barokah, nilai hidup itu baik. Ukurane sedina iku ngaji apa ora? Kok 24 jam niku jenengan ngaji, maka menurut Kanjeng Nabi urip jenengan iki sedina ki apik, barokah. Bahkan enten hadis didhawuh nih, inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat, sing malaikat ki bendina mlaku-mlaku. Nalikane teng bumi niki enek majelis zikir, majelis pengajian, majelis thalabul ilmi, malaikat iku mandang. Jadi demi Allah teng mriki niki di kanan kiri kula panjenengan ada malaikat yang turun dari langit. Hadir teng majelis pengajian. Nalikane pengajian niki mangke bubar, malaikat bubar munggah teng langit. Nalikane jenengan kondur teng dalem panjenengan, malaikat melu kondur teng langit. Akhirnya panggih kalih Allah ditanya, ya malaikati min aina jitum. Malaikatku teko ngendi awakmu kabeh? Kula niki wau saking Tunggul Rejo Gusti. Enek apa? Masya Allah, enten majelis sing ngegungni Rasul panjenengan, enten majelis sholawatan, enten majelis ilmu mulyakni panjenengan, ngegungni panjenengan. Sing teko akeh kuwatah Gusti. Pak Lurah teko duka.
Teko apa ya wonge? Pak Lurah teko apa ya? Oh ya. Mau tak takokne dhewe oh ya. Ora lho malaikat. Kok ning Tunggulrejo enek pengajian, enek sholawatan, enek majelis ilmu. Gek jerimu sing teko akeh. Wong sakmono kae lho gelem teko nang pengajian iki sing dipingini apa? Lah kok malaikat jawab jannatuka ya Rabb. Sing dipingini swarga panjenengan. Bu, iki mumpung malaikat durung munggah tak ikrarne. Jenengan pengin swarga napa mboten? Golek malaikat munggahi ben genah. Ki pengin swarga apa ora? Pak, pengen swarga napa mboten? Wis muni pengine senajan awake dhewe iki ora pantes. Loh, wong sing mlebu swarga ki wong sing demen karo Allah lho. Jenengan kalih Allah demen Bu nggih? Kalih Allah suweneng. Ya Allah, jajal wong senengan perlu dibuktikan toh. Enek bocah lanang karo cah wedok muni I love you, tapi nukokne pulsa ora tau, bohong kuwi. Sampeyan kok muni demen kali Allah jujur teng dalem panjenengan, bar maghrib suara TV karo suara ngaji kathah pundi? Bar maghrib enek malaikat jujur. Bar maghrib suara TV karo suara ngaji kathah ngisi pulsa karo ngisi kotak amal sregep pundi? Maca WhatsApp karo maca Quran sregep. Kamar sholatan karo kamar tamu apik endi? Lho jarene demen Allah. Kamar salatan saleh mburi dhewe cedheke kandang sapi. Ya Allah, gek misteri dipatlah ora dikeramik. Gek lampune dop 5 watt. Gek nasibe kamar salatan iki kamar paling apes ning kono nek centelane sing dicentelne kaandrok BH kathok. Sampeyan nyentelne kathok ning kamar tamu wani apa ora? Tapi lek ning kamar salatan wani apa ora? Wani. Anake mendingene Bu nyapa? Karake pun garing lho salah pundi? Kamar salatan. Bu, klambine pun garing salah pundi? Kamar paling apa sih kamar sing digawe ibadah nang Allah. Lek awake dhewe cinta nang Allah, kamar salatan iki mestine ndak-ndake padha karo kamar ta. Karena di situ panjenengan berkomunikasi karo Allah. Rukuhe karo klambine akeh endi? Alah, rukuhe mek sitok. Alah gek jamuren. Gek ora tau diumbah to. Nek arep gawe mek digebas-gebas ning ngene tok to. Ngono kok ngaku demen Allah. Pak, sampean terus ngaku demen Allah. Jujur sampean nek budal Jumatan ning sak panjenengan nek dhuwit 4 lembar, sing sak lembar 100.000, sak lembar 50.000, sak lembar 20.000, sak lembar 1.000 sing dilebokne kotak amal. Ngono jere ngaku demen Gusti. Aja pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal rukokno. Mergo dhuwit 1.000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning Tegalan ngene. Sing dijak ning masjid iki sing kumplukan Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 digambari wong kumplukan iki karepe kon ngejak ning masjid. Lah wong kene malah sing dilebokne masjid sing nggawa pedang. Akhire dilebokne kotak amal bacoki kancane. Pak, sampean dina iki panen pari 2 ton. Sampean PP nang Baan. Mulai jam 7 isuk sampai jam 12 awan iki panas. Gabahe sampean cekeri. Saking kesele jam 12 gletak keturon. Tangi-tangi jam 2:30 atik durung zuhuran metu ka omah lah kok mendung weteng arep udan ge urung salat zuhur. Lek ditinggal salat zuhur gabah udanan, lek ditinggal ngentasi gabah zuhurane sing ucul. Ngentasi gabah apa zuhuran?
Wong gabahe karo pangerane Ciaput gabahe ya. Anake iki muni ngene, "Ya, zuhuran sik, cangkemmu kenyeh tak tapuk pisan." Gabahe iki lho kudanan, gabahe iki lho. Nggih napa nggih? Awake dhewe iki ngomong nih pantes ora pantes iki jane pah ora pantes. Apa meneh ngapunten ora saged lho iki ngaji. Apa meneh wong wedok lek kon mlebu swarga kaya enggak pantes lho. Jeneng Nabi iki nate mikraj roh swarga, roh neraka. Nalikane roh neraka Kanjeng Nabi lek kok kaget, mudhun kok mikraj dawuh inna aksara ahli nar an-nisa. Lah kok tibane ning neraka ki isine wong sing akeh wong. Padahal lek ngomong nih pengajian sing sregep wong wedok, ngomong nih yasinan sing akeh wong, ngomong nih jamaah sing sregep wong. Lho tenan wong wedok iki lek yasinan 2 jam iki lho urung mari. Wong lanang 15 menit bar. Lho lek ngomong ning ibadah sregep wong wedok. Protes lho Kanjeng Nabi tenggen kula ki wong sing sregep ibadah ki wong wedok. Kok malah sing kathah mlebu neraka napa penyebabe Kanjeng Nabi? Loro, siji, wong wedok gak pinter njaga lisan. Wong wedok kakean komen, kakean cang, senengane ngrasa. Apa tenan tau dibuktekne nek wong lanang karo wong wedok? Wong lanang 10 didepi jajan sak piring, wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Apa pancen tenan wong wedok kakean komentar, wong wedok 10 iki didepi jajan sak piring, lagi nyekel tok iki wis ngrasani, kok gak gelem mekar ya. Ngono nyaut, ya ngono kuwi lek tepunge duduk cakra. Kono nyaut, ora mergo tepunge, mergo kuwi lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas mulai mekar. Lagi nyekel tok sing ngrasani jajan wong telu. Akhire kono nek sing nyakot, lho kok ngrasani neh ndak patek legi. Kono muni ya ngono kuwi lek gulane sing putih. Jajal lek gulane sing buluk lak legi. Kono nyaut ya mosok lali, yutun ora ya cetile masalah. Nyakot jajan iki lho kok wong 6 to sing ngrasani. Saman roh wong lanang 10 didepi jajan sak piring, apa nak sing mikir mekerok keret wat sak piring bar iki cek dalil ayo dintekne an-nazafatu minal lho tenang dibuktekne enek wong lanang karo wong wedok budal becek digonceng sing lanang teko lokasi becek. Sing lanang karo sing wedok dipinarakne sing wedok dipinarakne gini sing wedok, sing lanang dipinarakne gini sing lanang. Akhire dikeki maem bar maem ngelungne amplop. Sing lanang becek 50, sing wedok 30, metu teko terok sing digawani jajan, sing lanang apa sing wedok? Ngono ki bojomu ya komentar. Blas. Padahal lek wong lanang kakean komentar pekok men aku becek 50, bojoku 30 kok malah bojoku kok kawin jajan aku kok ora. Akhirnya mulai numpak motor kadang-kadang kok sing wedok ra kanten, kok jajan iki dirogoh. Lah kok ditung nyiro lu, lah kok bisikine sing lanang ya mek 3. Berarti aku becek 30 jajan sitok regane 10 ya. Ngono ki bojomu jawab, ora wong dalane angel pengaheng samar tiba. Akhirnya malaikat ning langit krungu ya Allah yu sedekah 30 kok ge ngrasani coret sing 10 rek karirong mlebu omah sing lanang pinarak ngene sing pinarak ning bale sing wedok mlebu kamar. Lah kok anak iki lah kok mlayu gede bapake ya mantene ayu apa ora ya. Lah kok sing lanang jawab ora roh wong aku adoh kok dikorok lho gak ngrasani. Akhirnya melayu ngene ibu-ibu mantene ayu apa ora Bu? Anu nduk jane mantene ayu tapi sing macaki ra iso rupane malah kaya kokok beluk. Malaikat ning langit krungu ya Allah yo becek 30 kok ya kok ge ngrasani neh coret sing 10 rek kari 10. Lah kok anake wedok nerusne sinten to Bu sing macaki? Yalah kuwi lho salon Intan Prambon lho ragudak macaki larang.
malaikat ya Allah yuk kok pekok men kari 10 gak kok eman-eman coret sing 10 sedekah 30 ganjarane entek digawe ngrah sing lanang sedekah 50 ganjarane wong wedok lek ngomong yasinan srawegep la ilallah ngono kuwi tas metu teko omahe sing nampa giliran yasinan ini wis ngerangkul kancane lho kok muni ngene ndak cocok omahe tingkat tumpakane rodo papat ngopeni yasinan mek pecel terus sandi sing dirangi ngono ritek sambele sengak lagi mulih yasinan ya wis ngerah sampean roh bapak-bapak mulih yasinan ngrasani ora enek ya nyapa lah cangkeme ngemut rokok kaya ngono kok rokok diharamne ngerokok ki mencegah ngrasani mulai ibu-ibu sok semua lek pengen gak ngrasani bar yasinan ngerokok wong wedok ki pinter nglumpukne banyu tapi gak sadar lek timbone wis mulai saiki jaga lisan jaga lisan sama nek jagoan wong 5 ning emperan mau ning ngomongne anak ngomongne penggawean kok moro-moro enek sing sitok arep ngrasani tulung kancane ndang bengok sing banter Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ibu-ibu anggota rasan-rasan monggo sareng-sareng rasan-rasan kita buka kanthi waosan Al-Fatihah aja ngrasani nggih. Nomor 1 wong wedok akeh mlebu neraka mergo kakehan komen. Nomor 2 nyapa mergo akeh wong wedok wani karo sing kayak wong lanang batin terusno. Kalau bojoku ning sor cagak ki lho. Wong sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi. Blas. Ya, itoke ndak enek. Itoke ndak enek. Ya Allah, lek karo Pak Lurah basa. Lha terus tau ditukokne apa awakmu karo Pak Lurah? Tahu. Tahu pisane tukokne BH. Lah bojomu kurang apa kon basa angel. Njaluk omah gawekne motor mobil tukokne, Njaluk klambi gelang kalung tukokne, kurang apa? Kabeh lho diwehne sampean. Dik, dalem pari sak sawahe PN, tegalan sak tandurane PN, omah sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne ngene kon basa angele masalah. Bu. Basa. Dindiane wong wedok basa karo sing lanang, kalimah demi kalimah akan menjadi pahala. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih, siap Mas. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarep. Iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng kuwi. Nanti tekek ora lagi mulih kek, dari mangsamu bojomu tekek apa piye? Apa ibu, ayah, bu, dalem ya. Kopi Bu, siap ya. Apa bunda, bunda, dalem Pakda. Kopi bunda, siap Pakda. Apa mama, papa, monggo saling memuliakan kados Kanjeng dalem palu. Pahala. Ngono kuwi enek sing protes, ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacake lek ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk nimpal letong. Mama tandur. Apa abah karo Umi? Monggo Umi dalem bah. Kopi mi nggih siap bah. Enek sing protes ora kiai kok abah karo Umi. Lha rumahmu abah karo Umi kudu kiai, wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning dinduk, abah tak sik otuk. Lah Umi nika ngrekap togel.
Bu, basa nggih. Wong wedok salihah iki siji tandane basa. Nomor loro tak peseni lek metu ka omah pamit. Aja pisan-pisan nek wong wedok metu ka omah gak pamit karo sing lanang, sampean perjalane kehilangan berkah. Ndi-ndi nek wong wedok metu ra pamit sing lanang, Allah gak lilo. Pamit. Yah kula badhe teng Peken, heeh. Yah kula badhe teng Kediri, heeh. Yah kula badhe teng Prambon, aja. Lek aja ya aja budal. Pamit. Aja kaya wong saiki ra tek gelem pamit iki mergo ninggal memean. Mbosok ninggal memean yah mendung-mendung apor ning pasar. Awas nek kudanan tak tunjuk ndasmu lho yah. Nomor loro metune kudu Nomor telu lek enek apa-apa but sing lanang delen ngarep. Mergo bojone sampean ke pemimpin, sampean gak boleh ngatur diri panjenengan sendiri, harus diatur karo pemimpin. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Jawab sampean ngene, "Sik, tak matur bapake Caca. Lek karo bapake Caca pareng aku nderek, lek ora ya ora." Mbak, sida nderek arisan apa ora? Asik. Tak matur bapake Caca. Lek karo bapake Caca pareng aku nderek lek ora ya. Lho, salihah kuwi. Aja kaya wong-wong kuwi, Mbak, sida melu warisan sida, melu pira 3. Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku. Kuwi jenenge wong wedok PKK, pekok. Wis, lho iki kok mulih iki. Lho. Kok mulih iki? Alah. Aja enek sing mulih iki, enek sing mulih neh tak dongakne sing lanang wayuh. Balik ora wong iki mau. Bablas. Berarti enek sing mulih rondo. Lek arep pipis sik mau diomongi kon gawe pempes ya ora gelem ngono kuwi. Bu, wis muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Ya untungnya swarga niku mboten pantes ora pantes. Surga itu hak prerogatif Allah. Senajan mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes, tidak ada yang bisa menghalang-halangi mlebu swarga. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Ora lo malaikat balik neh. Kok wong-wong ke mau njaluk swargaku apa wis terus swargaku dereng Gusti. Kira-kira tak duduhi swargaku apa yang dijaluk? Kula yakin sing disuwun didohne saking neraka panjenengan. Lho apa wis roh nerakaku dereng Gusti. Umpama wong-wong sing hadir nang pengajian ning Tunggul Rejo kae tak duduhi nerakaku sing dijaluk apa? Kula yakin Gusti sing disuwun pangapura panjenengan. Lho, lha nyapa kok ngono nggih? Mergo sing iso batalne mlebet neraka niku namung pangapura panjenengan. Wis lek ngono malaikat, lek pancen wong sing hadir nang pengajian sing dijaluk pangapuraku sak bubare pengajian kabeh sing rawuh dosane tak ngapura, amin ya robbal. Kaya ngene iki lho ganjarane wong ngaji, mulih ngaji insyaallah dosa kula karo panjenengan di ngapura kalih Gusti. Mula lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep nomor loro. Lek pengen dadi wong apik ora cukup sregep ngaji tok. Nyatane akeh wong sing sregep ngaji sing cetil ya panggah. Sing gak jamaah ya panggah ora jah. Lho lek ngono sregep ngaji tok ndak cukup. Nomor loro lek pengen dadi wong apik kudu ngulinakne penggawe apik. Apik karo elek iki ora dadak, apik karo elek iki mergo kulino. Kok ning Tunggul Rejo enek wong apik iki mergo kulino nglakoni penggawe apik. Kok enek wong elek mergo kulino nglakoni penggawe. Anak-anakku cah mabukan niku ora asal moro-moro mabuk. Asal iki ya ora doyan. Asale iki sak gelas didom cah 40. Dadi mek didilati tok. Susi sak gelas didom cah 20, cah 10, cah 5, sak gelas ditekne dhewe, akhire sakrat ditekne dhewe. Lek enek ning kene wong apik mergo kulino nglakoni apik, lek ning kene enek wong elek mergo kulino nglakoni penggawe. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok iki penyebabe padha.
kulino. Ibu-ibu ora doyan rokok mergo kulino gak ngerokok, bapak-bapak ki seneng rokok mergo kulino. Pak lek pengen leren ngerokok, kulinakno gak ngerokok. Bu lek pengen seneng ngerokok, kulinakno. Lho, apik karo elek iki mergo kulino. Yo. Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel, sampean ra kulino. Paling sampean tak ceritani gak percaya. Kula dek kapan tindak Mekah. Lho kok ning Mekah ki ya Allah. Lho kok cah cilik-cilik kok pinter bahasa Arab to. Mergo kulino. Numpak peda pancal ya angel apa penak? Angel wong peda kok ditumpaki, dideleh tok ambruk kok. Lho aja kok jagang lho. Peda ki dideleh tok ambruk. Lah nyapa sampean tumpaki gak ambruk? Mergo kulino. Nyetir mobil ki angel mergo bane ra ketok. Lah tapi nyapa kok melindes sikil jenengan sakit? Mergo Bu. Laptop yang angel apa penak? Laptop yang angel apa penak? Angel kangge sing gak lek sing kulino. Nah. Ngoprasekne HP ki angel apa penak? Penak kangge sing ora kulino. Jajal mbae sing sepuh-sepuh kae, Mbah, sampeyan iso ngoprasekne HP iki. Lek iso peken. Ya ndak lem mergo ndak iso. Lah ngapa kok ndak iso? Mergo ndakku. Lho tenan. Zikir ki angel apa penak? Zikir ki angel apa penak? Penak, tapi lek ra kulino. Zikir ki penak, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Tapi lek ra kulino angel. Wong lek ra kulino zikir lho dikabari kematian ya ora zikir. Yo anu mati lho, yo mati lho lak ngono. Mesti yo anu mati lho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong enek listrik mati lho sak Tunggul Rejo lho uline padha yo. Basa murup lah. Iya. Mesti listrik mati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, listrik murup piar, alhamdulillah. Lho niki mek mergo kulino. Oleh ra kulino ki arep makmu ya ora maca bismillah, lek entuk kotakane dibuka cocok entaki. Wat lebar ya alhamdulillah malah pedes. Iya apa ora? Duh tenan, apa-apa ki mergo kulino. Wong lek kulino gawe sandal dhisikne tengen, ku lek gawe dhisikne ki ora penak. Gawe sandal ki ngulinakno dhisikne sikil, lek nyepot sikil kulinakno, ku ibadah. Sampai ini sedina sewengi mlebu kamar mandi ping pira? Eman-eman lek ra dikulinakne, mlebu jeding ki kulinakno sikil, metu kok jeding sikil kulinakno eman-eman. Arep munggah masjid kulinakno sikil tengen, kok mudhun masjid kulinakno sikil eman-eman. Kuwi barang sing gampang ikhlas, mergo ora enek wong pamer. Sampeyan tahu pamer? Yo iki lho sikilku delok munggah masjid lho yo iki lho. Tapi lek liyane kuwi sampeyan gampang pamer. Hoi. Kulina. Lho tenan. Kulinakno zikir. Golek kulino lisane gampang. Lho ngumpuli bojo ki lek ra kulino ya ora maca bismillah kok. Dibukane wet. Bar ya ora alhamdulillah malah buayake diungkek enak tenan. Sing wedok takone enak Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Paya kan sesuk neh ya Dik, insya dikulinakne. Bu, zikir iki penak apa angel, kulino apa ora. Enek sing gelem zikir iki kulinone lek enek lindu tok. Lek enek lindu lindune kalem zikir kalem la ilaha illallah. Kok lindune mandek ya mandek.
Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Pancen kulinane ngono kuwi. Yo dikulinakne. Arep maem maca bis, bar maem alhamdulillah. Arep numpak sepeda motor maca bis, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne. Lek wis kulino sampe lek ora penak. Kang grup sholawat iki lho. Misuh angel apa penak? Misuh angel apa penak? Penak, tapi lek ra kulino jajal ibu-ibu kon misuh. Gak iso mergo gak kulino. Nggih napa nggih? Jajal sing kulino, bapak-bapak, kesandung ya cuk. Kesandung ya lho pancen kulinane ngono kuwi. Bocah sing tukang misuh ki mergoku. Aja kok kulinane misuh. Kowe lek kadung kulino sembarang kok pisuwi. Sampai pengajian dipisuwi kowe mambenge nek pengajian ning Tunggul Rejo Ranyang ki ning ditecuk. Loh iki aku nyontokne aja kok kulinane. Nah, ngono kae ya krana kulino. Oke. Yo ulina. Yo. Dikulinakne ki aja ngulinakne misuh ya. Engko lek kulino ya. Wong lek kulino petong lecet kulak lecet. Wong lek kulino nak diutang lecet kulak ditagih lak lecet. Lek kulino ngapusi kok lek ngapusi. Yu utang duit seminggu. Engko seminggu diparani lek ora diwehi. Mergo kuli enek wong ngono kuwi. Gawe kacamata apa ora? Gawe jerine. Lha enek uang iki kok lek kadung kulino lecet petong ya kulino ngapusi. Omong lek ra ngapusi ora penak. Aduh ya Allah. Uang kok kadung kaya ngono kuwi. Sampeyan delok tangga dulur kanca sing tukang ngapusi. Engko lek sembarang lek ngapusi. Ngapusi wis ora duwe beban mergo kadungku. Teko neh cahe. Iya. Iya. Ayo teko neh cahe. Marine mudhun neh. Wis muga-muga dadi anak soleh. Iya kulino ngono ki. Kulinane ki yo enekan ngono ki ya. Enekan. Nggih napa nggih? Kulino pengajian rong bar mulih kene ki ya. Ae wonge mulih ya. Pancen kulino. Bu. Jamaah ki abot enteng. Jamaah ki abot enteng. Enteng kangge singku. Lek ra kulino. Ora usah tersinggung. Wong sing sregep jamaah kuwi duduk kiai, duduk bunyai. Wong sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU, duduk tukang ceramah. Wong sing sregep jamaah pengumuman duduk wong sing omahe cedhek musala, cedhek masjid. Wong sing sregep jamaah mek wong sitok, wong sing kulino. Wis. Lek ra kulino mbok omahe mepet masjid, urung azan yo girap-girap. Ora usah tersinggung, ki nek sing batin cangkemmu ngono. Mula saiki kulinakno jamaah. Engko lek wis kulino sampe lek ora jamaah ra penak. Lho teng Blitar iki enek wong lho 20 taun ora pedhot jamaah. Maca Quran lho ora iso. Tahun 2013 sak takoni budhe jenengan iki lho jenenge salat kok jamaah terus. Piye niki resepe Mbok Lukman diwehi ben sregep jamaah. Ndak duwe resep nak Lukman. Lha sampean kok sregep jamaah nak Lukman aku ki salat nek ning masjid ndak marem. Lek ora jamaah ndak marem aku ki. Ya Allah, niki wong bodoh duduk alumni pesantren. Omahe paling adoh karo masjid, tapi 20 tahun ndak putus teko jamaah mergo kadung kulino. Akhirnya karo Allah dikai keistimewaan putrane iki karo Allah kabeh rezekine diparingi penak. Mergo pancen salah satu hikmah jamaah niku la yusibu faqrun fid dunya, ning donya ekonomine diparingi barokah. Yo nutup aurat ya abot menteng.
Abot kangge sing raku, lek sing kulino. Wong iki lek kulino nutup aurat, gak nutup aurat ra penak. Tapi lek kulino buka aurat, nutup aurat ya ora. Wis, mulai saiki kulino nutup aurat. Engko lek ra kulino sumuk. Tapi lek sing kulino, sampe lek kulino nutup aurat, ning pasar kon buka aurat ora bakal gelem sampe. Mergo kadungku gek wong wedok iki lek buka aurat dosane loro. Siji dosa krana buka aurat, nomor loro dosa krana gawe dosa wong liya. Sampeyan numpak sepeda motor gawe celana SMS silite metu sithik. Akhirnya celanane ketat, kaosnya ketat, celanane ketat ning lampu merah, numpak Scoopy. Akhirnya lek lungguh rada ndegek kaosnya munggah, celanane mudhun. Akhirnya bangkeane ketok, kula ning mburi jenengan kula nyawang niku dosa. Jenengan ya dosa mergo gawe dosa kula. Mula nyawang aurat iki dosa ya ana loro, siji dosa tapi sumbut. Dalek disawang putih kan dosa, tapi kan sumbut. Dalek disawang wireng nganti panuwen. Dosa tapi ora. Yo, aurate ditutup nggih. Piye carane nutup aurat wis mulai sesuk kulinakno. Sampeyan rasa gumun lek Pak Lukman ngomong sak jam setengah ora pedhot kok iso. Lah kulino. Lah kuwi medina ora pedhot aku yo. Wong kula irong bengi dereng wangsul. Teko Lumajang bikinane, mari kula Lumajang nang Gresik. Mari nang Gresik dalu niki kula teng Bojonegoro wau dalu. Kok Gresik nang Bojonegoro, kok Bojonegoro saiki ning Prambon. Sesuk isuk kula teng Pare kuliah subuh. Mari teko Pare terus nang Gurah. Mari tuh pira kuwi jajal amplope. Sampeyan rasa gumun kok Pak Lukman ngono ki mergo kuli. Uripe mek nyekel mi kae bendina kulino. Wis lek pengen dadi wong apik siji ngulinakne penggawe. Mboten nomor 1 sregep nomor 2 wis ngaji, barang apik kudu dikulinak. Wis penak dadi wong Islam, dadi wong apik wis kulinakno ki lho. Kulinakno. Nomor 3 terakhir. Lek pengen jadi wong apik sing terakhir, ojo gampang kelingan eleke wong liya. Enek wong arep dadi apik gak sida mergo kelingan eleke wong. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu. Disukani maem. Bar yasinan sampean prayi ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kae ngeteri sampean. Anake muni Bu, griya ngriku mboten diteri to. Kono lho ora tau ngeteri rene. Arep ngeteri tanggane ra sida mergo kelingan tanggane ya ora tau dendam itu menjadikan orang tidak baik. Mula ojo gampang kelingan eleke wong. Nyapa yu ranyang yasinan lunga apa piye ora. Enek tamu piye ora. Rewang apa piye ora. Awakmu lara piye ora. Lah nyapa yu ranyang kok gelemen wong dheke winginane ning nggenku yu ranyang. Ya ora. Aja den. Sampeyan duwe tangga cetil bene, pancen tanggamu duduk wong apik. Sampeyan aja tiru-tiru, lah lek tanggamu ra ngeteri, sampeyan genten ra ngeteri, berarti wong loro padha Lah terus sing apik ki lho sapa? Lah lek sampeyan tanggane ora nyang yasinan terus sampeyan baler tanyang, lah terus sing apik to wong loro padha Yo tenan aja dendam. Yo sampean duwe tangga loman karo tangga cetil seneng ndi? Sampean duwe tangga loman karo cetil seneng ndi? Loman mergo sampean cetil. Sampean tak kei resep aja dendam.
Wong duwe tangga loman karo cetil iku jane apik cetil. Lek tangga sampean loman, sampean nek sedekah ngene tangga sampean sing loman ganjaran. Sing nomor loro sampean dijoli mergo tanggamu ya loman. Sampean iki lek ndek tangga loman, sampean nek sedekah siji ganjaran, nomor loro dijoli mergo tanggamu loman. Lek sampean duwe tangga pelit, sampean nek sedekah ganjaran, nomor loro gak diijoli mergo tanggamu. Lah lek sampean sedekah karo tanggane gak dijoli tak duduhi, engko sing ijoli Gusti Allah. Ngono lho. Lek sing ijoli Allah mesti luweh akeh mergo Gusti Allah sugih, ate ora butuh. Lho Gusti Allah ki lek ijoli tenan lho. Wong sampean iki lho titip jagung ning Allah kok deleh lemah. Jagung sitok lah Allah lek ngijoli ratusan kok. Gek cik ditambahi janggel, bayangno kuwi. Cik ditambahi klobot, cik ditambahi tebon, cik ditambahi rambut. Oh iya Gusti Allah lek ngijoli. Padahal sampean jagung tok kok titipne Allah lek ngijoli kaya ngono kuwi lho. Tangga kula ki winginane panen oleh sak ton tak takoni. Winiye pira kuwi? 5 kilo. Subhanallah. 5 kilo lek Allah sing ngijoli sak ton. Wis, seneng di tangga cetil apa loman? Nah, mulai sadar kuwi. Sampeyan ki aja pengen dijoli manusa. Manusa ki lek ngijoli titik. Sampeyan ki lek mantu aja arep-arep dibeceki. Lek beceki tanggamu ki lho pira? Arep-arep kok dibeceki Allah. Sampeyan ki lek duwe tangga mantu beceko. Dene kono sok ora becek aja gelo. Lek kono ora becek engko sing beceki Gusti. Piye? Milih duwe tangga cetil apa loman? Cetil, mergo lek cetil gak lek gak dijoli sing dijoli Gusti. Genah. Mula aja dendam. Dendam itu menghalangi seseorang menjadi baik. Ning Blitar iki nate kejadian. Enek wong melu yasinan. Pendak diwehi mangan mesti mulih. Padahal ya wong NU. Akhirnya koncone sak yasinan batin padha sok emben lek dheke nampa giliran lek ditokne segone ayomu. Kuwi jenenge dendam. Akhirnya dheke nampa giliran yasinan segone ditokne sak jamaah mulih kabeh. Berarti sak jamaah pekok kabeh. Kuwi mergo Ngapa yu orang lencer gini dulurmu kae kirim men kono lek riyaya ya ora rene. Enek wong ngono kuwi. Iya. Kowe lari nglencer ana kana lho ora tau rene. Enek apa ora? Kuwi jenenge Rasulullah itu hebat karena satu. Rasulullah itu tidak pernah punya dendam. Wis. Sampeyan iso mbayangne pendak imami salat subuh dipapak karo wong kafir dekat Rasulullah didoni cuh marah dendam ora jeung Nabi mlebu masjid imami salat subuh sesok dipapak neh jeung Nabi aja mlebet masjid imami meludah di depan Rasulullah cuh marah dendam blas jeung Nabi langsung mlebu masjid imami. Suatu hari sing ngidoni jeung Nabi ki lha kok gak ngidoni. Bar salat subuh jeung Nabi tanglet bar sahabat dalem jeung Nabi, ora lho sing ngidoni aku ki kok ora nyang ning ndi. Enten apa jeung Nabi kulino didoni ra didoni kok ora penak. Anu Kanjeng Nabi, tiange sing biasa ngidoni jenengan sakit. Lara nggih. Jeung Nabi langsung dawuh, "Bak dalem ayo dendangi, ayo dendangi." Bendina ngidoni jeung Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok gelem menjenguk? Hatinya baik karena Kanjeng Nabi ndak punya cara awakmu yo duwe tangga tukang ngidoni sampean. Terus sampean diomongi, "Yo sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen." Piye lek mumuni kapok? Syukur. Lah nyapa sampean muni kapok mergo
Lho, dendam iki ndadekne wong gak sida apik. Yo. Piye lek nek tanggane tukang ngelok-ngelokne terus lara diendangi apa dikapokne? Dikapokne mergo kapok muka. Terus mulai nek lagu itu kapokmu kapan, kapokmu kapan, kapokmu kapan. Kuwi lagune wong dendam iki senengane lagune kan kuwi kapokmu kapan, kapokmu. Yo aja dendam nggih. Mergo dendam ki awake dhewe ra sida nglakoni apik iki dendam. Jeng Nabi ini lho saking sabare ndak punya dendam. Nate ngimami salat, sirahe jeng Nabi sing mulya niku dibleki letong yo. Weh. Wong kafir lho jeng Nabi salat, mlayu jukuk letong, jeng Nabi sujud, letong sak timba ki diblekne ning sirahe jeng Nabi. Marah mboten. Kanjeng Nabi malah berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti beri petunjuk umat kula mboten ngerti, lek ngerti mboten purun ngebleki letong nabine. Lho nyapa Kanjeng Nabi diblek letong kok malah ndongakne krana Kanjeng Nabi ndak punya Wilek cara aku sing imami beh salat bleki letong nang kira-kira towangi cekekal mbengok katamu kitek kuwi. Katamu kitek kok misuh. Nek misuh mosok katamu kitek. Yo katamu kitek iki misuh ora? Ora. Sing misuh dudu kuwi kok. Yo aja dendam nggih. Bene sampean duwe tangga ora tau ngeteri sampean bene. Pancen awakmu wong apik, kono duduk wong apik, aja melu-melu. Yo lek dielek-elek aja bales ngelek-ngelek. Golek sampean dielek-elek genten ngelek-ngelek, akhire wong loro padha aja dendam. Mula jeng Nabi lek dielek-elek ora tau ngelek-ngelek. Lah nyapa ora dendam. Awake dhewe lek dielek-elek genten ngelek-ngelek, yo sampean dirasani terus sak malih kemayu. Lah dek yo kemayu no, malah kaya wong gatelen ngono. Kuwi mergo wes, lek pengen dadi wong apik, aja Mula Kanjeng Nabi itu mulia karena ndak pernah punya dendam. Wes, sitok aja dendaman. Hei. Sampe nek tanggane mantu becek nggih. Dene sok sampean mantu gak dibeceki aja mergo lek tanggamu gak becek, sok sing beceki Gusti gak ngelencer gini Pak Lurah yuk kirimen aku tahu gawe ini KTP jadi seminggu 2 wulan lagi dadi kuwi dendam jenenge. Akhirnya gak gelem ngelencer gini Pak Lurah. Mergo wis ta wong satru ki lak penyebabe lak dendam ta. Nyapa yu? Awakmu kok ora takon karo mah ngarepe ra kelingan nggih. Nyapa? Dhek ki mantu tahun 2000. Aku lho rewang seminggu ndak mulih yuk. Bayangno yuk, bayangno. Mosok teko ndoto wayahe ngeterni manten kok aku ora dijak. Nek gak dijak ngeterni manten tahun 2000 lho, tahun 2020 lho cek kelingan. Lho jenenge dendam kok 20 tahun nih. Enek wong ngono kuwi enek ya. Ya Allah, gak dijak ngeterni manten terus dendam ngono kuwi enek. Lek wis dendam terus satru. Tanggane mantu ra kon rewange dendam. Kowe gak kon rewang yu. Ora kok wis bene wong dheke ya wis entek iki anake sing terakhir kok. Aku lho jek sok mben mantu, tenan. Dheke ra ngongkon aku rewang. Kok mben titenono. Ora tak kongkon rewang dheke. Kuwi wong wis niku mawon dibeta wangsul niru akhlake Kanjeng Nabi sitok Kanjeng Nabi ndak punya wis lek niku insyaallah awake dhewe terwarisi akhlak Rasulullah. Siji lek pengen dadi wong apik kudu sregep
Nomor loro kudu ngulinakne penggawean. Nomor telu ojo gampang kelingan eleke wong liya, ojo den. Lek telu niku dilakoni insyaallah kula karo panjenengan menjadi manusia baik. Amin ya robbal. Pun niki ingkang saged kula aturne mugi-mugi beto barokah. Mugi-mugi sing rawuh diparingi panjang umur ya barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh muga-muga kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqisa ma dhahara minna batan mabarik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun kang hadir wonten majelis pengaosan nika ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usan khosoh panitia menawi wonten atur kilang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.